Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wala quwwata illa billah. Para bapak ibu jamaah Masjid Al-Mubarak yang diridhoi oleh Allah SWT, kita lanjutkan kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 177. Laisal birra ang tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghribi walakinal birra man amana billahi wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Laisa ora ana iku al birra kebagusan apa antuwalu yen to madhepake sira kabeh wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh fi sholati dalam salat. Kibalal masrikin dalam arah etan kibalal masrikin dalam arah etan wal maghribi lan arah kulon. Nazala nurunake sapa Allah ing iki ayat rodan krana nulak ngal Yahudi ngatasi wong Yahudi wan Nasara lan wong Nasrani za'amu kang nyono sapa wong Yahudi wan Nasrani zalika ing mengkono madhep arah etan arah kulon suatu kebaikan. Para Bapak Ibu, ayat niki diturunkan niki damel nolak karena pada masa Kanjeng Nabi niki wong Yahudi ki napa niku setelah orang Islam kiblate pindah. Jadi Kanjeng Nabi ketika di Mekah niki kiblate wonten Ka'bah. Setelah hijrah di Madinah niki kiblate oleh Allah disuruh pindah selama 17 bulan, pindah ke Masjidil Aqsa. Lalu setelah pindah di Masjidil Aqsa 17 bulan niki pindah malih oleh Allah, dipindah lagi supaya menghadap ke Ka'bah. Niki akhirnya orang-orang Yahudi niku podo semonto. Salat ki lek enggak madhep ning Masjidil Aqsa enggak sah. Enggak diterima oleh Allah. Terus itu agama sing batal enggak perlu diikuti. Ngoten. Dadi kan Nabi ki disemantani begitu. Wong Islam disemantani ngoten niku. Dadi lek salat ki sing apik ki madhep Masjidil Aqsa. Mergo Masjidil Aqsa pada waktu itu memang sebagai tempat ibadah orang Yahudi, ngoten. Tapi Kanjeng Nabi kan sudah punya kiblat yaitu di Ka'bah. Adapun Kanjeng Nabi diperintah untuk berkiblat di Masjidil Aqsa selama 17 bulan. Niki dingge ngaring-ngaring wong Yahudi yang ada di Madinah supaya mereka itu hatinya luluh, akhirnya podo mlebu Islam. Podo mlebu Islam, sudah masuk Islam banyak. Niki akhirnya jarak 17 bulan niki pindah ke Ka'bah kiblate. Nabi niku ning Madinah. Pindah ke Ka'bah, lan niki wong Yahudi iki ndak setuju, ngoten lho. Jadi orang Yahudi ki senengane dinut, diikuti ngoten, enggak setuju. Akhirnya niku wau salat itu kalau enggak menghadap ke Masjidil Aqsa tidak diterima oleh Allah. Nah, ini akhirnya banyak para orang-orang yang beragama lain pun juga nggih ngoten, ngegul-ngegulne mengunggulkan kiblatnya masing-masing. Kalau orang Yahudi salat kuwi lek enggak madhep Masjidil Aqsa tidak sah, tidak diterima oleh Allah. Orang Nasrani jenenge ibadah ki madhep ke timur. Ngoten. Jadi madhep ke arah timur. Niku orang-orang Nasrani. Lalu napa niku para penyembah bintang pun nggih ngoten. Ibadah ki sing pas ki nyembah lintang. Sing wong Majusi penyembah api ya ibadah ki ya sing apik nyembah geni. Lah orang Islam
Akhirnya ya mengunggulkan ya ibadahnya sing apik madhep kiblat, madhep Ka'bah. Tapi ternyata oleh Allah dibantah. Madhep ke arah napa niku timur, madhep menghadap ke arah barat itu bukan suatu kebaikan. Ngoten. Sing diarani kebaikan itu adalah satu orang yang beriman. Jadi kula jenengan menghadap ke Ka'bah niki bukan suatu kebaikan. Lek enggak didasari dengan iman enggak jadi kebaikan ngoten lah. Lek syukur menghadap ke Ka'bah, madhep ngulon. Jadi kula jenengan menghadap ke Ka'bah niki untuk mengingatkan bahwa Ka'bah itu sebagai kiblat untuk nyembah neng Gusti Allah. Jadi kiblate kula jenengan awak, dodo madhepe neng Ka'bah, ati madhepe neng Gusti Allah. Kiblate tangan niku neng langit. Lek ndonga ngeten, iki kiblate tangan neng langit. Tangane di rumah ning ngeten iki kiblate tangan neng langit, kiblate dodo neng Ka'bah. Lajeng kiblate ati neng Gusti Allah. Kabeh enek arahe ngoten niku. Sehingga lek madhep ngilen madhep neng Ka'bah tanpa didasari dengan keimanan itu tidak akan jadi kebaikan. Ngoten. Semoga wong Yahudi nggih ngoten, tidak akan jadi kebaikan kalau hanya menghadap ke Masjidil Aqsa. Nah niki nggih ngritik wong Yahudi. Orang-orang Yahudi itu ibadahnya menghadap ke Masjidil Aqsa, masjid sing lawas sekali, yang dibangun setelah Masjidil Haram. Pertama kali sing dibangun Masjidil Haram, jarak 40 tahun, yang dibangun adalah Masjidil Aqsa. Kan ngoten. Lah, itu orang-orang Yahudi niki banyak tidak beriman dengan ajaran. Jadi orang-orang Yahudi nganggep lek Tuhan ini berjisim, bertubuh wong Yahudi. Jadi nganggep bertubuh. Terus orang-orang Yahudi banyak membunuh para nabi. Niki kan termasuk tanda yang ketidakimanan, ngoten. Nah, jadi menghadap ke arah timur, menghadap ke arah barat itu bukan suatu kebaikan kalau tidak didasari dengan keimanan. Jadi laisa orano iku albiro, jadi kebagusan opo antualu. Birun ki maknane kebagusan ya asale ngeten lho. Birun itu tausiatul biri. Jadi kebaikan sing akeh. Enggak jadi kebaikan sing wakeh. Birun ki asal katane barun, barun ki maknane daratan. Zahara fil bari wal bahri. Daratan ki lek ombo to. Jadi terus ngriku dijadikan sebagai kata birun, kebaikan sing akeh. Enggak jadi kebaikan sing wakeh jika hanya menghadap wajahnya ke arah timur, ke arah barat. Ngoten. Laisa orano iku albiro dadi kebagusan kang akeh apa antuwalu yen to ngadepake sira kabeh wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh fi salat ing dalam salat. Kalau menghadap ke napa niku ke arah barat ke arah timur niku bukan suatu kebaikan. Jadi bukan suatu kebaikan. Fi salat ing salat kibal masriki dalam arah-arah etan wal maghribilan kulon. Nazalan nurunake sapa Allah ing iki ayat rodan krana nulak ngala Yahudi ing atase wong Yahudi. Wan Nasara lan wong Nasrani khaisu za'amu endam sekirane padha nyono mengira sapa wong Yahudi lan Nasrani zalika ing mengkono madhep arah wetan arah kulon. Walakinal biro antapine kebaikan aidal biri tegese kang dene kebaikan wa Qur'an den waca bi fathil ba'i kan fathai ba ayil bari tegese kang
kang aran wong bagus iku man wong amana kang iman sapa wong bilai kelawan Gusti Allah. Yang namanya wong apik niku mboten wong sing mek madhep neng arah kulon, arah etan, enggak hanya menghadap orang menghadap barat atau menghadap ke timur, tapi yang namanya orang baik itu kalau beriman kepada penciptanya. Ngoten. Jadi beriman kepada penciptanya. Dengan beriman datang Gusti Allah, beriman dengan penciptane, berarti tengeriku mengakui adanya pencipta. Jadi ngakoni adanya Gusti Allah, ngakoni adanya pencipta. Ngoten. Niku dadi kebaikan. Jadi kita semua kebaikan itu kalau enggak didasari dengan keimanan, niku enggak jadi apik. Ngoten. Wal yaumil akhiri, termasuk iman dengan hari akhir. Jadi iman dengan hari akhir, dengan iman dengan hari akhir, kalau Mas Sami akhirnya mengetahui tentang adanya surga neraka. Jadi mengetahui tentang adanya surga neraka, kalau Mas Sami malih paham enek swarga enek neraka. Niku iman dengan hari akhir. Jadi napa niku dengan kula jenengan niku iman dengan hari akhir niku akhirnya kula sami malih napa niku neng kehidupane bahwa kula sami iki setelah hidup di alam nyata, alam sing ngaten niki alam zahir jasad niki akan hidup di alam sing gaib, alam sing tidak bisa diraba, nggak bisa dipanca indera. Di kula panjenengan itu dulu dari alam sing gaib, alam sing nggak kena dipanca indera, nggak bisa diraba, terus kalih Gusti Allah dipindah, nggih menika dikek-dekek neng alam sing khisiah, bisa dipanca indera, bisa diraba. Setelah itu kula sami akan kembali lagi ke alam yang gaib. Ngoten, lek mati ke alam yang gaib, yang enggak bisa dipanca indera, enggak bisa diraba. Niki fadilah dari iman datang napa niku dina akhir. Jadi fadilah dari keutamaan dari iman dengan hari akhir niki bahwa kita ini akan kembali ke alam gaib. Ngoten. Dari alam gaib didekek neng alam dunia, dan ini akan kembali ke alam gaib. Jadi yang alam yang tidak tampak. Mergo kelompok sami dari dua unsur gaib dan unsur zahir. Unsur gaib ini rohani kula jenengan. Rohani kula sami iki dari alam gaib. Lajeng jasmani kula sami iki dari alam zahir yang bisa diraba. Sing bisa diraba akan kembali ke bumi. Yang enggak bisa diraba, rohani kula panjenengan akan kembali ke alam gaib. Ngoten niku. Niku fadilah dari beriman dengan hari akhir. Ngoten. Mula ketika di dunia, dunia niku bukan tujuan yang utama. Di tujuan yang utama itu kalau panjenengan, kalau dulu di alam gaib itu lezat enak, lah niku balik ya kudune penak. Tapi umumnya manusia niku ketika di alam gaib niku enak, balike padha ndak penak. Mergo napa iki kesengsem di dunia. Iki kaya laron nika. Laron nika ning jero leng. Ning jero leng iki ibarate alam gaib. Penak uyal-uyalan kono anget. Laron nika lho. Laron. Uyal-uyalan kalih masyarakate po enak ning alam gaib ning jero leng. Iki basa mabur ke dunia. Nah niku ning ibaratnya mabur. Nah niki roh napa banyak kuda lampu-lampu niku akhirnya padha enek sing kobong, enek sing kesetrum, enek sing ditutul cecak, enek sing dipangan manuk, tutul manuk. Niku ibaratnya ning alam dunya. Padahal ketika di alam
napa niku gaib neng ronge niku lho, neng ronge napa niku neng lubange laron niku laron aman-aman saja. Niku ibaratnya ngoten lho. Jadi laron ki ibaratnya kula jenengan. Ketika di alam gaib sik penak, tapi mboten nang alam donya niki akhirnya banyak goda-godaan niku enek sing selamat, enek sing cilaka ngoten. Jadi beriman dengan hari akhir wal malaikati termasuk beriman dengan adanya malaikat. Termasuk diarani wong apik niku siji lek beriman kepada Allah. Jadi orang yang kebaikannya akeh itu tidak hanya menghadap ke timur ke barat, tidak hanya menghadap ke Masjidil Aqsa, tidak hanya menghadap ke Ka'bah itu mboten, tapi yang namanya kebaikan atau orang yang banyak kebaikannya adalah yang beriman kepada Allah, beriman dengan hari akhir, wal malaikati lan beriman dengan malaikat. Jadi beriman dengan malaikat, sing malaikat niku tukang nggawa wahyune Gusti Allah. Kula panjenengan niki bisa ibadah niki mergo ka malaikat. Malaikat memberi wahyu diperintah oleh Allah untuk memberi wahyu pada Nabi Muhammad disampaikan pada masyarakat sampai kula sami terus malih padha gelem ibadah. Mula kula sami harus banyak bersyukur nggih menika ning Kanjeng Nabi. Dadi Gusti Allah dawuh nggih menika man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu. Barang siapa yang diberi suatu kebaikan maka fakafiuhu bandingono. Lek ibaratnya jenengan dibacai anu 50.000 Bu, kuwi dibalekne 50.000. Aja sampai dibalekne 20.000, mengko dirasani utawa amplope jenengan dibeanting ngono kan. Ngoten. Jadi ketika becek 50.000, dibecek 50.000, balekne 50.000. 100.000 dibalekne 100.000. Niku ibaratnya ngoten. Ketika diberi suatu kebaikan oleh orang lain, fakafiuhu banding ono. Sing sebanding lek gawe apik. Fa ilam takdiru pada ulahu. Ketika tidak mampu untuk mengembalikan kebaikan sing podo, maka doakanlah. Jadi ditonjok dengan makanan sing enak, akhirnya ape membalas ki yo boten saged, yo didoakan. Wah iki anu lho Bu, mugi-mugi napa niku sedekah jenengan daharan niki dadi kebaikan tan jenengan entuk ridane Gusti Allah, entuk pahala sing kathah. Didongakne ngoten. Lek saged bandingi, saged memberikan sing sepadan ya diberi. Lek mboten saged nggih menika supaya kula sami iki mendoakan. Nah, iki didongakne muarem ngoten niku. Lah termasuk kula panjenengan niku datang kali Nabi Muhammad niki nggih menika harus banyak bersyukur. Mergo dengan beriman dengan malaikat niku tukang nekakne wahyu ning kanjeng Nabi Muhammad, akhirnya kula sami iso ibadah. Niki lho ra enek bandinge. Ngoten. Lek males, lek membalas kebaikane kanjeng Nabi pripun? Nggih menika kula sami ken maca sholawat. Jadi maca sholawat itu siji damel nglakoni perintah Gusti Allah, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallimu taslima. Niki ngoten nggih nglakoni perintah Gusti Allah, hai orang beriman bacakanlah sholawat kepada nabi, mintakanlah rahmat yang besar. Nomor kali termasuk kula sami maca sholawat kanjeng Nabi iki tujuannya untuk bersyukur atas petunjuk-petunjuk kanjeng Nabi datang kula panjenengan yang telah menyelamatkan dari kesesatan. Ngoten.
Jadi maca selawat iki ngoten niku tujuane. Terus yang ketiga, li takdim, untuk menghormat, untuk mengagungkan, menghormat, menghargai datang Kanjeng Nabi, kula panjenengan niku ken maca selawat. Lah umume maca selawat niku teruse dingge bubar nih genduren. Anu pun cekap kok ngono. Salawat Nabi. Wah, nah iki selawat nggih bubarne genduren. Niku ndak patut. Selawat nggih bubarne genduren, selawat nggih bubarne PKK, selawat nggih bubarne yasinan. Selawat nggih bubarne acara, selawat nggih bubarne walimah. Niku kadang-kadang pemahamannya tasik ngoten. Walaupun diletakkan dimanapun yang namanya sholawat, niku panggah kula sami niate siji nggih nglakoni perintah Allah. Ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallim taslima. Loro nggih menghormat, nggih ngagungne, nggih menghargai Kanjeng Nabi. Telu nggih bersyukur neng Kanjeng Nabi yang telah memberikan petunjuk kula sami ke jalan yang benar. Kula jenengan wis terhindar dari kesesatan. Kan niku. Jadi napa? Damel bubarne acara. Damel bubarne acara iki sing leres ndonga kafaratul majalis nika lho. Jadi kafaratul majalis nika utawa teng riku ya cara teng riku enek selawate, niku niate ora nggih bubarne genduren, enggak bubarne acara. Misale bar ngaji ngeten iki, terus kula jenengan maca selawat. Niki mboten kok nggih bubarne ngaji mboten. Mboten kok damel ngakhiri ngaji iki mboten. Tetap kula sami untuk bersyukur neng Kanjeng Nabi. Dengan adanya Kanjeng Nabi niku mendidik datang kula panjenengan, terus kula panjenengan iki malih dadi gelem wong ngaji, gelem mengkaji kitabe. Nggih bentuk bersyukur ngoten. Anu mboten damel bubarne pengajian Mbah Imam. Dadi nggih bersyukur ning Kanjeng Nabi. Nggih nyukuri telah memberikan petunjuk dene kula panjenengan sami kok jam sak menten kok sik gelem ngaji niki petunjuk kok Kanjeng Nabi. Ngoten, bahwa ngaji iki wajib. Barang wajib iki lek ndak dilakoni dosa ngoten. Jadi beriman dengan malaikat wal kitabi lan beriman dengan kitab Gusti Allah ayil kitab ayil kutubi tegese pira-pira kitab. Harus beriman datang kitab Gusti Allah. Sing natur-aturne digusake nurunne 104 kitab. Sing 10 diturunne ning Nabi Adam. Lajeng sing 50 diturunne ning Nabi Sis putrane Nabi Adam, sing 30 diturunne ning Nabi Idris, lajeng sing 10 diturunne Nabi Ibrahim, iki 100. Sing 4 siji Taurat diturunne Nabi Musa, lajeng Zabur diturunne ning Nabi Dawud, Injil diturunne ning Nabi Isa, Al-Qur'an diturunne Nabi Muhammad yang sekarang kita kaji. Nah, ini ngoten. 104 kitab. Tapi yang wajib kita imani niku bahwa kula sami harus beriman niku 4 niku wau. Sing wajib beriman secara perinci niku Al-Qur'an. Di Al-Qur'an harus beriman secara perinci. Bentuk kok namung Allah menurunkan kitab suci kepada Nabi Muhammad. Ya harus beriman niku ya kudu dipelajari no. Kula sami iki beriman ning Gusti Allah kae disembah. Dibekteni disembah diikuti ajarane. Lah beriman dengan kitab Gusti Allah Al-Qur'an kok enggak dipelajari iki imane ya terus piye niku. Ngoten. Ora dipelajari, ngoten lho. Berarti lek kula sami melajari Al-Qur'an iki ini termasuk bentuk damel napa niku mewujudkan iman datang kitab Gusti Allah. Orang itu enak sing imane sempurna, enak sing boten, enak sing imane mek apalan, 1 iman kepada Allah, 2 iman kepada malaikat. Kan niku kan apalan ngoten lho. Jadi napa?
Terus akhirnya jadi Quran yang terakhir itu kenapa? Pengertian. Allah menurunkan 104 kitab. Niki Nabi itu kan bersambung-sambung. Dari mulai Nabi Adam sampai nabi-nabi itu kabeh bersambung-sambung. Jadi ajaran itu hanya satu, tapi karena situasi yang berbeda niki ajarannya beda. Ngoten. Lah kabeh niku semuanya tercantum dadi Al-Qur'an. Dadi lek kula jenengan niku belajar Al-Qur'an padha karo mempelajari 104 kitab. Jadi padha mempelajari 103 kitab. Dari 103 kitab diringkes jadi Al-Qur'an. Al-Qur'an diringkes jadi Fatihah. Fatihah diringkes jadi Bismillah. Bismillah diringkes jadi bak. Bak ki mengo. Mangap. Jadi mulana maca Qur'an iki kudu mangap. Bak. Saka mingkem mangap. Terus saka bak diringkes jadi titik. Dari titik satu itulah sesuatu itu ada, ngoten lho. Bi kana makana. Bi sebab aku Gusti Allah. Maka kana makana, sesuatu sing enek dadi enek iki sebab aku. Wabi yakunu ma yakunu, sebab aku barang sing sedang ada itu menjadi ada. Sebab aku barang sing arep enek iki dadi enek iki sebab aku. Kuwi sangka singkatane bak iki wonten niku. Di kula sami dadi enek niku ya mergo Gusti Allah. Singkatan saka bak. Bi kana makana. Sebab aku sing wis enek sing padha ngaji nang masjid Al Mubarak kuwi ya sebab aku eneke. Kuwi sebabe Gusti Allah. Jadi ya sebab diciptakne Gusti Allah kuwi kula sami dadi enek, dadi ngaji nang masjid Al Mubarak niki ngoten niku. Niku beriman datang kitab-kitab Gusti Allah. Wan nabiyyin lan beriman datang nabi-nabine Gusti Allah. Jadi nabi-nabi ki enek 124.000 nabi. Ngoten. Tapi sing terkenal wonten Al-Qur'an hanya 25. Nah, kalau Mas Sami kan beriman dengan yang 25 nabi niku wau. Ada wis secara perinci ngoten. Harus beriman dengan Nabi Adam, harus beriman dengan Nabi Musa, dengan Nabi Harun, bahwa itu nabi Gusti Allah yang ditugasi untuk ngembangnya agama. Ngoten. Harus beriman dengan Nabi Muhammad sebagai nabi kula sami. Niku wau harus beriman lah. Carane beriman dengan Nabi Muhammad niku ya kula sami harus mengikuti ajaran-ajarannya. Dari mulai hidup berkeluarga sampai ibadah harus mengikuti. Ngoten iki Nabi Muhammad niku napa niku nata kehidupane manusia. Jadi orang yang cara hidupnya berkeluarga apik niki tentunya punya nilai tersendiri. Ibadah apik, nata keluarga apik, kehidupan keluarga apik niki mesti apik. Tapi kadang-kadang ibadah apik, segep jamaah, tapi nggak tanggung jawab karo bojone. Nggak tanggung jawab dengan keluarga. Niki ya kurang apik, Pak. Ya wis apik tapi sik kurang apik. Sing sempurna itu adalah nggih menika kehidupan tentang ibadah apik, kehidupan tentang keluarga iki ya apik. Niku ngoten. Niku nilaine wis benten. Mula tiap manusia niku nilaine mboten sami, Bu. Karek lek berkeluarga ki bagaimana kan ngoten. Mungkin bapak-bapak sing gelem ngingoni garwane, gelem ngliwetne, gelem umbah-umbah, gelem nyapu. Nah niku ya gelem jamaah, gelem ibadah, niki nilaine dhuwur. Mergo napa? Ngliwetne kewajibane wong lanang, masak wajibane wong lanang. Dene ibu membantu boleh, monggo dibantu.
Nyapu kewajibane wong lanang. Ibu-ibu nyapu boleh, mboten napa-napa ngewangi garwane. Umbah-umbah kewajibane wong lanang. Lah haruse ibu-ibu iku ikut umbah-umbah bantu boleh. Mulane nek ibu-ibu enggak masak aja diseneni. Nek ibu-ibu ndak umbah-umbah aja diseneni. Nek ibu-ibu ndak nyapu aja diseneni wong kewajibane wong lanang. Dene ibu-ibu bantu niku boleh. Kudu digenahne, Pak. Digenahne. Anu lho, Bu, ngene iki masak iki jane anu apa wi kewajibanku, tapi krana tenagaku ki enggak cukup, ya tulung anu ibu membantu. Ngoten lho. Nyapu ki ya ngono lho, Bu, iki kewajibanku sebagai suami. Dene kok reget ke aku enggak sempat, ya tulung anu sampean bantu, Bu, saponono. Ngoten. Umbah-umbah ya ngono lho, Bu, kuwi kewajibanku. Dene aku ndak sempat mergo aku kerja ya tulung sampean umbah-umbah nggih bantu aku. Lho, pokoke bangsa ngingoni niku kewajibane wong lanang. Lah, niku kudu digenahne. Mengke lek wangsul nyanten wangsul digenahne wonten keluarga. Dadi iki sing liwet bagiane wong lanang. Niku keranten neng Jawa ki napa niku mboten terbiasa. Iki agama kelonjan sami ki nata ngoten niku. Jadi wanita itu sangat berharga. Ngoten. Napa? Di Madura napa? Niku budaya nggih. Jadi budaya yang ada di suatu daerah niku mboten sami. Tapi lek Islam itu bukan budaya, niku pancen ajaran. Jadi wanita tuh makhluk yang lemah. Oh dibebani kon ngliwet umbah-umbah nyapu. Lah akhire garwane wangsul merengut ngoten. Kesel, ngoten lho. Wis anake nangis ae, putune nggodha. Wis sik kon ngliwet. Wah yes. Ngoten. Ati wan nabiyin nggih menika napa niku beriman dengan para nabi. Wa ata lan paring sapa wong almala ing bondo ngalakubi ngatasé bondo kang den demeni lahu kedhe wong zawil kurba ing pira-pira wong kang duweni kerabat. Termasuk dadi wong apik niku ken membantu datang dulur dekat dengan harta. Jadi napa niku unsur akhoka. Jadi tulungan dulurmu. Termasuk malih dulur niku kan nulung dengan harta. Lah kok dulur cedhek mergo umume ngaten. Dulur cedhek niku lek meninggal niki dadine nelongso. Mula terus tegriku ketika ada suatu bantuan jenengan mampu kan dhisikne dulur sing cedhek iki ngoten. Mergo dulur sing cedhek niku banyak membantu datang kula jenengan. Lek tangga paling ndongakne pisan pindho, tapi lek dulur cedhek niku biasane lek slametan ngoten sing wis meninggal ki sik panggah dikatutne. Nah niku ngoten. Mula ketika ada harta sing turah, dulur sing cedhek niku kon maringi. Iki ngoten, iki kon maringi. Jadi harta sing didemeni Bu, sing disedekahne niku, lek cara jenengan niku jangan gawe sayur, niki ya sayur sing sik pas di napa dimasak nika, terus sik anget, jenengan yo dereng ngrasakne lah niki dicidukne terus disedekahne neng dulur-dulure, niku sae ngoten.
Idza tobah tamarokotan fa'aksiru ma'aha wa tahat jironaka. Ketika ini kan Nabi jauh ngoten. Ketika kamu itu masak sayuran, maka perbanyaklah kuahnya, duduhe diakai. Wa tahat jironaka terno ning tangga-tanggamu. Ini karepe dulur-dulur sing cedhek ya dibagi. Niku sampai sak monten lho lek gawe kebaikan niku. Biasane iki ya wis jangan blendrang kae. Kudune sing jangan sing tas dintas nika lho. Sing jenengan ya anyar, jenengan ya dereng ngiduk niku tangga-tanggane diparingi. Niku termasuk wong apik iki ngoten niku. Jadi bukan dadi wong apik lek orang itu hanya menghadap ke barat ke timur, tapi sing arane wong apik siji wong beriman dengan Gusti Allah, berarti wong ibadah. Mboten napa-napa ditumbasne. Pokoke kon sedekah, iman ning Gusti Allah, iman ning dina akhir, lajeng beriman datang para malaikat, beriman datang kitabe Allah, beriman datang para nabi. Lah niku sing hubungane kalih beriman. Terus gaya apik nggih menika kepada dulur sing cedhek. Jadi niki mengke akhirnya kan ngeten. Kalau orang bisa menjalankan niku wau, niku dadine wong sing apik, wong sing sempurna kebaikannya. Tapi apik karo dulure kok urung perhatian, iki urung sempurna kebaikane. Ngoten. Karena wa atal mala ala kubihi zawil kurba. Jadi memberikan harta kepada kerabat yang dekat, ngoten. Wal yatama lan pira-pira anak yatim. Jadi memberikan harta kepada anak yatim, sing bocah yatim niku perlu disantuni. Ngoten. Jadi lek nyantuni, lek memberi ngusap sirai bocah yatim tidak hanya pas bulan suro. Kapanpun ketika panjenengan kasih sayang terhadap anak yatim, niku diusap nggih menika kepalanya dan diberi sesuatu sing apa niku sing sesuai kalih keadaan anak yatim, jadi sing dibutuhkan ngoten. Jadi diusap mengarep lek bocah yatim kan ngeten. Niku yatim. Jadi semoga Allah menghilangkan yatimmu, kamu menjadi ganti orang tuamu. Ngoten. Jadi semoga Allah menghilangkan yatimmu dan kamu menjadi napa niku pengganti ayahmu. Maju le, bapakmu sing gak enek kowe dadi ganti. Ngoten. Lek piatu utawa sik duwe bapak ibu ngusape ke belakang. Sik bapakmu sik enek ora usah kesusu dadi pengarep. Wis ora usah itu, bapakmu sik enek. Didik tata krama ngoten. Lek cah yatim maju, lek piatu utawa sik duwe bapak ibu memburi. Niki doa lho ngoten lho. Iki karepe kowe sik merendah diri sik, bapakmu sik enek. Lek sing niki mergo ora enek sing nanggung awakmu ku ya awakmu dadi ganti bapakmu. Dadi sing sregep. Ngoten sing sregep. Memberikan neng anak yatim niku mboten namung bulan suro, ya kapanpun lek gadah niku kan memberi anak yatim. Wal masakina lan pira-pira wong miskin. Miskin ki maknane sakana, anteng. Wong miskin ki malah anteng dibanding wong sugih. Mergo arepe budal ning warung ya ndak duwe dhuwit. Akhirnya meneng ae. Miskin ki tembung maskanun. Maskanun ini panggonan netep, panggonan anteng, sakana. Litas kunu ilaiha. Jadi Gusti Allah ki
menikahkan wong lanang menikahi wanita litas kunu supaya kalian anteng. Lah aku wis nggih kata-kata miskin wong sing gak duwe. Umume wong sing gak duwe niku ora gampang blonjo. Ora gampang ngene acara. Ape slametan keadaan miskin ndak sida. Meneng ae. Arepe delok karnaval nggih sangu ndak enak es nang omah ae. Anteng malah nggih. Di wong miskin ki maknane wong anteng. Anteng mergo mboten gadah. Dadi arepe rono-rono ndak duwe duit wis malah anteng meneng ae. Kuwi miskin. Ngoten. Ngoten. Jadi kata-kata Arab niku kadang-kadang diambil dari dari perilaku yang ada, ngoten lho. Contohnya dalan. Dalan ki maknane kan torik. Torik ki dalan. Lah toroka ki maknane nguntal. Ngelek. Jadi wong mlaku ki kan diuntal dalan. Manggene ana ing jero dalan wong mlaku niku. Diuntal dalan. Torikun dalan, maknane ngelek. Nguntal, ngelek. Ngoten niku. Jadi termasuk memberikan kepada orang miskin. Niku dadi wong apik. Jadi orang miskin dibantu. Wis pokoke sekedarnya. Yo sing apik lek bantu. Nah niku ngoten, niku dadi wong apik. Lah kadang-kadang niku wonten tiyangku sing cuwetil. Wong cetil ki wedi lek melarat, kadang ngoten. Wa benas sabil termasuk nggih menika anak dalan musafir. Lek enek wong lelungan teng niku kehabisan bekal niku termasuk kan bantu. Ngoten. Musafir mungkin orang cari ilmu atau musafir karena bepergian ke rumah saudara. Ngoten niku termasuk musafir atau akan silaturahim atau teng mriku musafir akan nggih menika akan ziarah ke makam-makam atau akan ke rumah orang tua kehabisan bekal niku kan memberi. Jadi kon nguwahi niku termasuk lek purun maringi niku termasuk dadi wong apik. Dadi wong apik sing sempurna ngoten. Lah niku ngeten. Kalau sing mubeng-mubeng turut omah terus ngatung niku namanya wong sing njaluk. Senes. Niku tergolong wong sing nyuwun, kadang tergolong wong sing miskin, termasuk harta kula jenengan ini kan maringi wasaili wal mahrum. Kan maringi wong sing njaluk sing terang-terangan, wal mahrum wong sing miskin sing njaluk ki izin. Ngoten. Mahrum itu wong sing tertutup. Jadi jane yo enggak kecukupan, yo melarat, tapi njaluk niku izin. Niki kan maringi. Ngoten. Jadi kan maringi. Niku ya sedaya apik wong. Masalahe kabeh kekurangan eneke njaluk niku mergo ndak enek sing memperhatikan. Mulane lek kepengin dadi wong sing apik sempurna niki kan memperhatikan wong sing meminta sing terang-terangan wal mahrum orang yang tertutup. Jadi tertutup melarat miskin tapi tertutup. Mboten purun minta-minta. Niki kan merhatikan ya. Ngoten. Niku lek pengen dadi wong sing apik ngoten. Wasailina lan wong kang jaluk-jaluk. Ati atolibina kang padha nuprih.
Jadi orang-orang sing nyuwun yang meminta-minta niki termasuk kan maringi. Ngoten. Jadi kan maringi. Jaluk niku nyuwun niku napa niku asline mboten pareng lek tinggi kesugihan. Jadi misalnya ngeten sik duwe beras sekilo, 2 kilo kena diliwet sedina sewengi. Niki meminta itu hukumnya haram. Ngoten, meminta itu hukumnya haram. Oh, nggih ngeten. Biasane meminta kan drop-dropan. Niku lek berarti lek jenengan maringi supaya tidak timbul fitnah. Ngoten niate. Jadi maringi supaya tidak timbul fitnah. Wis anu lek enggak diwehi ngendoki omah. Atau ndak diwehi ngelok-ngelokne. Nah ngoten. Walaupun kepada pengamen jenengan lek maringi niku niate ben ndak timbul fitnah. Ngoten. Mergo kadang-kadang pengamen niku nggih anu lho, napa niku ketika mboten diberi iki ya atine lara, ngoten. Iki ngoten niku. Kuwi bedane njaluk ning sesama manusia ngoten niku. Lek njaluk ning Gusti Allah, kula jenengan iki urung dikabulne panggah semangat. Mergo napa? Mergo enek pendamai. Wong njaluk niku panas Pak ning ati. Neng watak panas njaluk niku. Tapi lek njaluk ning Gusti Allah kok damai, ndak dikabul-kabulne kok malah semangat. Niki mergo enek pendamaine. Pendamaine napa nggih menika enek sholawate. Jadi sholawat yang diletakkan di dalam doa, dirangkai dengan doa, niki nggih ndamaikan, Pak. Nggih ngedem. Nggih ngidem. Sehingga kalau sami berdoa berkali-kali niki ndak waleh walaupun teng riku rong ketok dikabulne. Mergo enek pendamaiane nggih menika sholawat. Jadi ngoten niku. Misale ngeten. Panjenengan nyuwun ngapura teng daleme Pak Kaji Supri. Terus Pak Kaji Supri ndak gelem nampa, ora kere aku anu ngapura awakmu. Lah iki balik yo nang ati yo apa wegel ngoten. Wanyel nang ati, mesti ngoten. Niku lho, niku nang Pak Haji Supri. Lah kula jenengan njaluk ngapura ning Gusti Allah, kaya-kaya urung di ngapura kok ya panggah semangat, kok ndak gembreneng. Niki mergo enek pendamaine ya kuwi sholawat ning Kanjeng Nabi. Ngoten. Sholawat ning Kanjeng Nabi. Pokoknya lek wong mulya kuwi disebut niku ndadekne damai, Pak. Marakno bersolawat kuwi ndadekne damaine situasi. Mergo kan Nabi ki nabi sing napa niku sing sangat terhormat. Sing dimuliakan oleh Allah, akhirnya dadi pendamai. Wae wong apik niku lek teka niki ndadekne damai. Atau namanya disebut kuwi dadi damai, Pak. Contohnya, nalun-nalun. Niku sing teko Gus Miftah. Kuwi dadi apik, Pak. Mergo dadi ruweja bakul malih dadi padha payu. Akeh sing tuku. Kuwi sing teko sik Gus Miftah tok. Lah kula jenengan sing disebut asma Nabi Muhammad. Lah niki akhirnya damai di dalam napa berdoa iki damai. Contohnya malih zamane Raja Tolut perang. Niki melawan Raja Jalut niki ketir-ketir mergo Raja Jalut iki gedhi banget. Niki kalih Gusti Allah diwehi jimat tabut yaitu peti. Petine Nabi, peti sing isine bajune Nabi Musa, serbane Nabi Musa, tongkate Nabi Musa. Isine niku
Niki digawa budal perang mek dipanggul wong 8 ngono dipanggul. Ora dingge njojoh, ora dingge perang. Iki budal perang iki semangat. Mek manggul peti isine klambine Nabi Musa, lajeng napa niku tongkat serbane Nabi Musa. Niki lho napa niku kaume Tolut arepe perang karo Raja Jalut. Niki ngaten niki pada akhirnya nggih menika semangat. Ngoten. Lah kula jenengan niku nggih ngoten. Kenapa kula nyan sami berdoa kok penggah semangat? Niki karena ada sholawatnya. Pendamai. Padha kalih niku peti zaman Raja Tolut niku wau. Ora digawe apa-apa mek digawa wae ngono semangat. Ngoten niku. Jadi termasuk nggih menika memberikan kepada orang yang meminta atau mboten meminta tapi nggih menika mahrum, orang-orang yang dalam tertutup, kekurangan tapi tertutup. Niku termasuk napa itu menjadi kebaikan. Jadi lek pengen dadi wong apik niku syaratnya kathah niku wau, harus ibadah, beriman nang Gusti Allah, beriman hari akhir, beriman pada malaikat, beriman datang kitab-kitab Allah, beriman datang para nabi. Lajeng dari segi harta memberikan harta kepada harta yang disenangi, kepada keluarga yang dekat, kepada napa niku anak yatim, kepada orang-orang yang miskin, kepada orang yang bepergian, teng riku kehabisan bekal, termasuk kepada yang meminta-minta. Lah niku terusé tasik kathah. Diterusne benjing minggu ngajeng. Wonten tanglet monggo. Nggih. Nggih, ngeten. Beriman dengan kitab Gusti Allah, Zabur, Taurat, Zabur, Injil, Al-Qur'an. Niki maksud beriman dengan kitab Taurat, itu kita harus beriman bahwa Allah pernah menurunkan kitab Taurat kepada nabinya yaitu Nabi Musa. Wis namung ngoten niku. Lah kitabe sik enek Pak Taurat. Ning wong Yahudi ngrika no. Kitab Taurat. Pun mboten asli, diwah-wah. Lah, terus teng niku terus carane beriman pripun? Ya cukup bahwa Allah pernah menurunkan kitab Taurat. Allah pernah menurunkan kitab Zabur kepada Nabi Dawud. Zabur itu artinya doa-doa zikir. Allah pernah menurunkan kitab Injil kepada Nabi Isa. Isu namung ngoten niku. Jadi mengakui Allah telah menurunkan kitab-kitab niku. Nah, Allah menurunkan kitab Al-Qur'an pada Nabi Muhammad. Terus kula sami harus beriman dengan Al-Qur'an secara keseluruhannya. Lah niku kula sami carane beriman yo kudu dipelajari. Jadi lek cara beriman dengan malaikat, Allah mengutus malaikat. Allah menciptakan malaikat. Kula sami harus beriman. Lah carane mengimani nyonto perilakune malaikat. Malaikat itu selalu patuh datang ajarannya Gusti Allah, selalu patuh datang Gusti Allah. Layak nama amarohum, layak ngalu nama yumarun. Malaikat itu selalu tidak pernah durhaka dan selalu menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah. Kan ngoten malaikat niku. Beriman dengan Nabi berarti mencontoh akhlak-akhlaknya Kanjeng Nabi. Akhlak-akhlaknya Nabi bagaimana dalam berkeluarga, dalam bergaul, dalam beribadah. Ngoten niku. Mboten namung sekedar damel apalan niku mboten. Jadi kan nyonto dalam berperang. Jadi
Kanjeng Nabi niku mboten nate berperang terus licet mboten nate. Jadi Kanjeng Nabi ki selalu menunggu. Jadi wong Islam ki nunggu lek diserang. Ngoten lho. Lek diserang terus nyerang. Ini ngoten. Mboten kok terus golek-golek jajan, tidak. Islam tidak pernah menjajah. Ini ngoten. Sampun? Napa? Terkait dengan tadi ada 104 kitab, kemudian nabi itu ada 124.000 nabi. Nah, semacam itu keterangan itu adanya di mana dan buktinya ikut. Keterangan dari Al-Quran itu ngeten. Nabi-nabi sing kabeh sakmeten niku berdasar dari hadisnya Kanjeng Nabi. Ngoten. Terus ada nabi yang diberi syariat, ada yang tidak, hanya mengikuti. Sing diwe syariat contohnya Nabi Musa. Ini diwe syariat. Lalu Nabi Dawud, Nabi Sulaiman, nabi-nabi setelahnya niki mengikuti syariatnya Nabi Musa. Nabi Ibrahim niku nabi yang diberi syariat. Lalu Nabi Ishak, Nabi Ismail, nabi sampai Nabi Yakub, Nabi Yusuf. Niku kan putu-putune Nabi Ibrahim. Nah, niki mengikuti Nabi Ibrahim. Ingatan. Terus niku Nabi Nuh niku diberi syariat. Lah, orang-orang setelah Nabi Nuh niki mengikuti ajarannya Nabi Nuh. Nabi-nabi yang setelah Nabi Nuh niku mengikuti Nabi Nuh ajarannya syariate ngoten niku. Jadi ada nabi rasul yang diberi syariat, ada yang boten ngoten niku mengikuti ajaran sebelumnya. Ngoten niku. Jadi napa niku dari berdasar hadis-hadis Nabi ki kabeh 140.000 ngoten niku. Ada yang diberi syariat, ada yang boten. Yang tidak diberi syariat berarti mengikuti ajaran Nabi yang telah ada. Ngoten niku. Wonten malih? Sambut. Mekaten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awan akhirin wa ma barik lana fi dinina wa dunyana wa ahli baitina wa aulatina wa asisatina wa a'malina wa amal harakatina wa sakanatina rabbana atina fid hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Alhamdulillah rabbil alamin.